mandeg saking yati sinikep ingkang wonten pamujan nenggi kucap kanggo pagelaran jani Patih kudu ngawi Pramadya Bala pengawi ngasta pindha kumlebeting dwaja kapipiting maruta Tata montor-montor iku wadya bala Ndrawati pating glidrah pating glajit pating gedanap pating pencilak malah metal kaping Prawanda sumahap ping barisan ora nanggono nanggono gawe gelar sira wang-wang Blemakutha ngajur-jungkung Sajaki pututipun kakang nami dawuh Maha Prabu sing dawuh kuwi Kyai Kresna mengatakan apa dawuh Kyai Kresna sing kok napa dires gandeng menika wonten trisangipun wujud Kakang Semar ampun kepokunanipun Maha Prabu Madura cekap ingkang rai amargi ingkang gadhah tanggung jawab negari Ndrawati menika ingkang rai bener ning ora bener Sajaki ini gede tanggung jawab mergo dadi Senopati wajibe gawe tentrem marang para kawula sak negara jero Senopati iki duwe kewajiban sing abot aja mendos kebubaya
mundur saka pitutur wajib Senopati kudu ketepati yang nganti negarane Nokaman gugur wonten Palugon mati nang Sumadya bakal karun gandamu terus maksiken diri sejarah diplot ana kabeh putra wayah mekaten ora ning ora bener pangenan pundi sing kebriping perkara kakak mergo Nyai Kresna iki mau ndakmu yen Kakang Semar iki mau telik Sandibaya adi Pandhawane durung ana buktine yen manten wis ana buktine mengko tak pasake marang Dimas lagi luwih dhisik tak pritine kanthi permati iki mau telik Sandibaya apa dudu pakane serta iki grusah musuh nyekel Kakang Semar Badrana yo nek telik Sandibaya nek dudu telik Sandibaya kowe bakal wirangan sajake urip makane bakaten ora mengko pun kakak bakal meneliti Semar iki mau sejatine sapa kakang kudu didhawuhi apa di dalam Wadyabala wis tak budhake sampun kula pilih Wadyabala kan digdaya sampun kula pilih Wadyabala kan sentosa-sentosa sesuk aja pilih Wadyabala aja ning cukup sing digdaya tur sentosa lha terus pundi sing pinten Wadyabala sing digdaya sentosa tur betah melek oh iya apa digdaya njoro langit ning minggawane turu wae percuma ora gunane gampang katur bos produksi ning senajan kok tanpa kadhi dhewe betah melek engko banjur suku niku marang Senopati sing luwih matur yen kok negarane iki ana kraman mekaten upaminipun kangge cekap pun lajeng main kados pundi ora kena main sing jeneng main nganggo duit kuwi dadi larangane negara oh iya kan wis tak dawuh kowe pati pangono kanggo contoh lapat-lapat marang para Pradawati iya kan aja banjur hubunganmu dhewe sing jeneng dadi orang Kaning Ratu kuwi ora bisa ngwentek kudu iso ngerti sing kanthi permati para kawula Ndorowati kudu ngerti para teken bener yen pancen salah disalahke dene makan rot marang utami aja malas kuwi kadang ora mas kulit daging dhewe yen pancen salah disalahke yen pancen bener-benerake wis pancen aku tak nututi Kakang Semar Badrana coba upaya yang panjang iki mau telik Sandibaya nafasake marasake apa terus iya
Nyoto yen pandhita kang karya wangsit pindha kumbang nasapa matu sarining tawan sarining tawan mengguliring kasarjanan kondok leguduk dicuni enten napa kakang duren arep ngijuni kaya cuntel wong iki nek umat yo dilalah ngomong yo kelihatan sinten dek ate nggih sampeyan dek ate pripun kakang kula niki Semar kula pun Pak Surko niku Semar gawean sampeyan nggih hidup aku tak pesen ngarep tenan to padake penatah wae dipun dani wangsal damel mboten Semar wonten dawuh kepiye Semar kuwi oleh dawuh ya ora mbone ngebut pusaka Dewati Puspita Semar nggih pangadipun sangat diperban kula angsal damel oleh dawuh angsal damel syukur yang welah gawe Semar nggih mumpung mawon niki mau kula mboten konangan cobine konangan sejatine kula telik sadipaya uyuh dadi napa kula ora bakal konangan ora bakal ngerti resna kowe bubleng Mas Wignatrata aku nang kene maca kok hule balik dadi umpama ndelok pusaka kaca kasar mesti kumalik lho oh larangan nggon mlebet tembang oleh gawe angsa gamelah iki kanggo sarwane anak Prabu Drudara Citra Culi Berprasantya ing kalangan Dandapanure Udi nugraning Jawata Semar kowe coba ngendi tembange gawane coba andelok kaya ngomong kan Sikro makrakiting nawang sasongko majarono majarono jagadyo kang kinarya ngomong kecampur ingkang hangen marang Kiwa Semar Badranaya sang Pindhawati pusaka Ndrawati senjata cakra nempuh marang Kiwa Semar Badranaya sang Pindhawati ilang wujuding Semar badar irah togok satu gol
Penembak apa kakak? Jebul sing nututi kula mau. Pusaka Ndrawati Senjata Cakra. Aja kuwatir to, Kak. Kembang wis ana kangenku. Kok wis badas kowe, Kak? Wis lho. Mau ketoke ngandhang semak. Nglembut pusaka Ndrawati Puspita Wijayakusuma. Oleh gawe ya syukur. Syukur nek oleh gawe. Ning ya kuwi nek dine bebungah utawa dine dhuwit karo Durna panganen dhewe aku ora njaluk. Kowe adikku aku tak rezeki sithik kok tak ngengi lho. Aku geman mergo rezekimu ning golek kanthi nista. Nista bodo dhewe. Kanthi tumindak culika sing jeneng golek rezeki kok tumindak culika ora bakal dadi daging ning dadi penyakit. Iki mau medeni aku. Wis teko keri medeni aku ora. Wis teko keri ngumpet ndase. Lamun jika sing nang ngarep. Lho aku ki ngetutke kowe kowe iki nyandang Semar, aku nek ngetutke Semar kok ndak kowe iki nek kowe iki tangga ngono. Kowe iki ora preso pisalung, nanti wae kudu bareng karo aku. Iya. Nanti wae bareng karo kowe. Lunga nanti wae bareng karo kowe wong mobile anyar ya ta. Lunga nang Yojo ya bareng. Lunga nang Mantes ya bareng. Karena mobil anyar jadi tak ngumpul-ngumpulke mbokku ben apa ben turu ngono lho nek golek rezeki kan wis aku ra njaluk engko ndak kena hukum apa hukum karma hukum karma kuwi apa sapa nandur Allah bakal mundur kuwi pakati sing Allah sapa nandur kebencian bakal mundur kuwi pakati sing apik mongko tanduranmu kuwi Allah titenono wae bakal mundur kuwi pakati mula tumindak apa wae sing ati-ati kudu dipikir sing ati meneh aja grusak-grusuk ngono. Oh ya lho lah iya. Kok ndak kena hukum karma. Hukum warna-warna. Hukum karma ya ono, hukum alam ya ono, hukum adat ya ono, hukum negara ya ono. Hukum karma sing tak omongke mau ngarep. Hukum karma. Oh ngono ya lho. Lah iya. Upamane hukum alam ku ya ono iki kena diwiladat. Upamane kowe mlaku-mlaku payah bengi padang bulan kena pepet endung udan bres. Kowe terus mlebu nang desa golek godhong gendang apa godhong singkil tampanan kowe wis laku danan. Kuwi jenenge hukum alam. Hukum adat upamane desa Triharjo niki saben taun pisan nganake nganggo sesajen ndas kebo mamane. Kene kok ora ndas kebo yo ndase luwak ya ora apa-apa. Ya ora cocok iki. Ayo golek. Gori kok dipasangi suku ujube ndas kebo kuwi padha wae. Kuwi jenenge hukum adat. Oh, ane hukum negara upamane kowe kena kasus mamane. Yo kena hukuman setahun ning kowe duwe wong sakniki sing jeneng hukum ketoke kena didukung nganggo duit. Kudune kena setahun dadi kena setengah tahun kuwi jenenge hukum negara. Oh ngono ya lho. Ini hukum karma kuwi mesti ono. Moko sing jeneng hukum karma kuwi sing ora santeni suwe-suwe sedhela wae to wis. Iyung-iyung penemban apa tak? Iki mengke kula iki hukum karma pripun? Kowe aja nguku labene bilong. Karma ora menyang karma.
Sama menyang ning kono nyusul. Oh, kowe menawa kowe bilang ora cligih wae. Lho kowe ku matur apa anane kok, Mbah? Mergo niki kakang kula niki aak kula. Sampeyan akeh. Mandi iki ora. Ngoten niku. Kok ki mau manut laku ya dilung sing kok kene ngaku nggih. Sing dadi bos iku jenengan sing maringi bebungah kula niku jenengan yo delok-delok hasile kepiye kok nek kira hasile iki kanthi tumindak nista yo sorry wae. Kula tak ora melu jenengan nek kate melu sapa-sapa iso. Bapak melu sapa-sapa iso ya lho. Lah iya nek kira-kira durna ora poin nang apa? Ngapain? Katanya mau melu samiti. Melu kono juru poin. Saya ora poin. Ngaku wis tau itu main kita ukih kayak wahyu kayak ini. Tanggung ngubengi 15.000-an kabeh. Druhut aku yang iki ngubur kan bantu kae. Durna kae nganggo jubah krembat lembut ngono kae. Kesok ngicipi jarang papak lho, ngati-ati lho saiki iki. Akeh pendhita sing gentong wos ngomong ora ngakani. Ning gawe pengaruh karo wong yo kae saiki iki. Luwih durna kae wong tanah saberang ngono, gawe pengaruh karo wong pribumi iki saiki akeh. Sing didol durna kae apa coba? Nggih sapa? Duwe usaha apa nang kene? Ora duwe usaha apa? Ya ora. Kae usahane yang gentong wosok ngapusi kuwi yo menghasilkan uang. Jual layar. Ngono kuwi. Durna kae krembat rembut nyandang pendhita ngono kae. Sok ngliciki cara papak sok gawe pengaruh karo sapa wae. Jual layar. Nyati lho saiki. Penjajah itu ana-ana lho saiki. Iya ya lho. Lah iya. Ning durna kae ana apike. Apike kuwi. Sajegete patok bapak raja taman. Raja taman ki apa? Wanita. Aku anak-anak Swatama kae karo jaran. Ran apa dilem jaran, Mbah? Iki malah cethu ora. Bocah. Iki betek-betek saking ketebian ora kaya napa mandut. Romeng ndel kang ijin. Wah, jagat dewa bakre. Manungsa mriki. Mijil saking asta saking asta yes tuwa jagat manik aja diwat. Boten badhe pamrih menika pepundhen kula Paman Durna. Iya nggih kula. Kula ora sungkem kali panjenengan. Ora sungkem ya ora apa. Ora disungkemi ya ora kapeken. Kula saniki tak ngatur karo panjenengan. Sampeyan sumerep Kakang Semar apa boten? Sumerep. Semar iki kok gawean kula. Kula jawis supaya nglebet pusaka Ndormati Puspita Wijowisma. Sejatosipun menika mau Togog niku kakangane Semar. Togog niku sing ngerti lambeyake Semar, sing ngerti lagu lagane Semar. Mula kula kongkon mlebet pusaka Ndormati. Ajeng mawon.
Oh iya. Kanthi abenajeng kaliyan Adi kula Kresna. Matur napa niki mawon yen ngampil pusaka Ndrawati Puspita Wijaya Kusuma. Kaya ngerti adate wae. Mengko mlebu bleng nang Stingan Rata Kraton Ndrawati sing namono sing caki, nggih ta? Ngantem iku lho, nggih mboten. Niku pun bola-bali bola ta menika. Lah panjenengan dadi pengayom ning Kurawa lah kok banci dibagi ladan. Anak Prabu Duryudana menika cungli perkara santi wonten ing kayangan Dane Mangure. Sing dadi pengayom lah kok malah lewati anggone dadi pengayom. Ateges panjenenganku dadi mata-matane para Pandhawa. Netra pengawasanipun para Pandhawa kok Anukara. Mata-mata menawa. Kula niku ora oleh undangan, dadak tundangi barang. Wis ora mesti jakale, ning karek enyang. Aleman ora. Ning ngerti jakale, nginjeng jakale. SM apa S? Lah kok dadak kok ngandani to pilih. Kemaki ora. Gayane caing jenenge. Lah dadi kandhane barang pengayom niku kudu muni tanggung jawabe cetha dina iki hari. Ha. Wisuane. Lah kok tem mriki linggo kepenak, gawenak. Oh, apa itu? Anggepe ora. Kaya ono pengayom wis di dawuhi ngesuwi Kurawa coba. Nek cetha rombongan itu Kurawa niku pecetha. Lah kok ora menyang to piye wis. Apa cetha duwe jakale to piye. Ngebuti sing luwih larang nggih mboten. Sakniki kembang kula jaluk ora oleh panjenengan sampe. Ajeng apa? Kula ulun kembang. Kula ulungke Puspita Wijaya Kusuma yen sampun ngatang-atang kandhane Durna. Wah, jagat yo bathara. Wong kangge bedhiat karo juweng-juweng batang pugel. Kowe menungso ngendi ae? Kowe menungso ngendi ae? Wani nyampluk silahku ke barat kapatut. Matamu lho ora? Aku ki sapa ae? Siapa kupingmu? Iki putra ngate Ibu Bathai Durga Ratu Parangdita. Aku Prabu Wiranggadewa. Lah gene Wiranggadewa dapurmu. Kemandeng teman kowe. Wis rasa musuh. Kakang Penemban Durna mungsuhmu Wiranggadewa. Muni kepiye? Muni kepiye cangkemmu? Rasa musuh Kakang Penemban Durna.